Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah, piye pawartamu? Ustadzah ngarep supaya kowe kabeh tansah pinaringan kuwarasan dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kowe kabeh iso sinau kanthi lancar. Bocah, ing pasinaon iki Ustadzah arep wenehi materi bab tembang dolanan. Sadurunge sinau iki diwiwiti, ayo kita kabeh sareng-sareng ndonga marang Allah supaya kita kabeh diparingi lancar anggone sinau. Al-Fatihah. Semangat ya bocah. Bocah, apa to kang diarani tembang dolanan? Tembang dolanan yaiku jenis reripta greg-greg anyar kang ora nganggo paugeran gotra, guru lagu, guru wilangan lan dongding. Nanging biasa ditembangake dening mligi ing padesan sinambi dolanan bebarengan karo kanca-kancane lan bisa dibarengi wiramaning gending lumantar lagu dolanan. Bocah-bocah kawanuhake bab satu kewan, satu iwen, tetukulan, bebrayan, lingkungan alam, lan sak panunggalane. Nah, kadangkala tembang dolanan uga ditembangake dening waranggana sakjroning suasana tinamtu ing pagelaran wayang kulit. Jadi tembang dolanan ini kalau di dalam bahasa Indonesia itu sama dengan lagu anak-anak ya, lagu dolanan. Jadi kalau di dalam bahasa Jawa itu dinamakan tembang dolanan. Nah, tembang dolanan itu biasanya dinyanyikan oleh anak-anak. Nah, tidak terikat dengan gotro. Gotro maksudnya baris ya, guru lagu, guru wilangan. Nah, kalau di dalam bahasa Jawa itu ada guru lagu. Jadi di akhir lagu itu bunyinya sama, misalnya guru wilangan, dongding ya, itu ada di dalam pelajaran bahasa Jawa. Nah, biasanya tembang dolanan ini dinyanyikan anak-anak sambil bermain. Biasanya menyanyikan lagu tembang dolanan. Ya. Tidak hanya itu anak-anak, di dalam permainan wayang kulit, pagelaran wayang kulit itu biasanya juga diselingi dengan tembang dolanan. Ya. Bocah, iki ana tuladane tembang dolanan sing ira-iraane kidang talun. Rungokno ya bocah, Ustadzah arep nembang. Kidang talun mangan kacang talun, mil kedemil si kidang mangan lembayung. Tahu artinya anak-anak apa itu kidang talun? Kidang talun kalau di dalam bahasa Indonesia itu sama dengan menjangan atau rusa anak-anak ya. Menjangan atau rusa itu makan kacang. Makan kacang makannya mil kedemil. Si kidang mangan lembayung, dia juga makan lembayung. Lembayung itu daunnya kacang panjang ya. Coba gatekno tembang iki ya bocah. Sing ira-iraane padang bulan. Ustadzah arep nembangake dirumahake ya bocah. Yo pro konco dolanan ing jaba padang bulan, padange kaya rina, rembulane kang awe-awe, ngelingake aja padha turu sore. Tahu artinya anak-anak apa itu padang bulan? Ya, padang bulan itu kalau dalam bahasa Indonesia bulan purnama. Ketika bulan purnama, anak-anak bermain di luar karena bulan purnama itu sinarnya terang, di luar sinarnya terang. Padange kaya rino tegese kaya seperti siang hari ya. Rembulane kang awe-awe dipanggil oleh bulan ya, panggil di awe-awe ya. Ngelingake ojo podo turu sore-sore, tidak boleh tidur sore karena ada padang bulan, ada bulan purnama itu anak-anak ya.
Bocah, sak banjure Ustazah nerangake bab tembang dolanan. Saiki ana tugas kanggo kowe kabeh ya bocah, yaiku kowe nembangake tembang dolanan sing kowe bisa banjur dikirim lewat note voice. Wis semene wae bocah, materi bab tembang dolanan. Liya dina disambung maneh. Aja lali tetep jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.